Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa di JK Channel Jarang Konten. Yes, didik-didik konten didik-didik ya. Okay. Widihan musik patang puluh patang di OT. Nah, ini lokasi ini luas pol neng embung. Nanti di sini 20.000, sebelah kiri 20.000, depan panggung kanan kiri 20.000. Ini sing gak metu prone. Sing gak metu prone apa podo Mas podo. Sing metu prone karo ora podo wae. Hei. Pirang ewu? Sak das pirang ewu? Alah murah. Anco. Oh, gila berarti chat iki. Berarti chat iki. Olos kene iki. Apa ne? Ora endi? Ya lah. Yo gas ayo. Wong wis ono lho. Hi, tanggapane iki gede-gede. Sawerane oke. Iya. Ini. Lah nek wong sing disi nyekel kamera iki, nek sing nyekel kamera iki lho gak enek. Seru. Seru ki rokok rugi ya. Ora Bapak. Eh parek dhewe. Lan duwe Bapak. Iki entek. Bapak. Terus. Lah mbek aku nek arep tak nyekel. Kuwi. Iya. Iya. Yo, mana sih? Iku ewang ana kok. Mau piye? Ndang jare to. Wis operator ke ora oleh angkat-angkat lho. Wi anune Ari operator ora lah angkat-angkat ora lah kesel. Wong iki 18. Kok nyapo dolono? Akeh sing nyapo? Akeh sing aban-aban lho. Nek ana HP. Ya iya. Acek wae nyak nang. HP sak trek. HP ngobrol. Enak sing anu. Matok itu orang. Rapus. Ora kena rasa bodhok ne. Lah iki tengeri kok. Itu rasa ngono ae. Apa? Kita kena sini. Kabeh, Dul. Krone iki nyisih-nyisih ngonanku. WhatsApp. RCF kena kabeh. Lah sing crack iki, tak bendakne iki. Wis tak bendakne ya. Loh, nggih, Bu. Iki ora nggih, Bu. Nggih, lho. Pakai duit-duitan ngeweh ae. Pakai. Kok pernah kae kalau kalau tahu guys. Sisa lo. Yo iso mung tak uripi sana sik nanya. Nggih, Mbak niki. Asri niki. Ada celapangan
bagiannya apa aja gelem tumpah jagane ngono. Oh kene. Dicap lo kene. Si dicap e kene kok. Protes iki. Rokok kono. Iki lho rokok nek kono lho, rokok ubrukan lho. Cap. Bengi lho. Tak penyumet bareng oleh-oleh iki kok. Memori ini memori 10 menit ya. 10 menit. Ah, kita ngubeng ini kayak. Wih, anu piro wih? Piro nanu ya? Piro nanu nih ya? Jelas wong medion nek iki. Yo. Bocah gajah pasang ya. Loro. Yo wis to, yo sing ngono kuwi. Aduh. Tak wolulasan. Loh, katon. Katon. Ya. 1 2. Ayo nggur pap gopur aku rek. Colat-colat rek. Guys. Gopur. Oh, trayo kudune iki ngene iki kudune dicat ngene iki lho. Engko jelas iki. Roasting hari-hari minggu. Iya. Iku dene trayo gila meneh iki lho. Yo. Wes, kok. Wes. Iya, tapo arek jalan. Resi nih kan rujuk. Napa ya? Nggih ngentos sih. Niku komandane sekarang sisi tok ngono kok. Senen iki salah sitok. RT-mu duduk ning kabeh terus stand mic, mixer, mixer. Mixer. Mixer loro, loro. Sik tak kandani. Pokoke jejet kanan kiri mundur kabeh. Arep gak apa-apa kan arep Dixon gak usah. Pokoke digawe set pil wi mundur kabeh. Larang wis. Larang opo? Sing larang kuwi tumpang ndur jejet gak mau. Sing seten drum karo slot. Stanmu nambah berapa? Stanmu cukup. Stan mundek nih dia. Hah? Stan mundek. Oleh anak kekurangan. Dadi sitok. Ayo melayung. Layu wes stan duk bro. Stan mic tok job. Ya sik kok prai big sound ya wes. Iya. Atem duk nang kabeh sing rusak sing iki. Ora enak sing rusak. Mau RT ini anyar kabeh tukune iki kok. Kayak sak losen lah tuku 16 tuh 20 gue juga mulai sopoh karek loro ya lo nih omah gantai aja tandur lagi oh iya tuh iya tuh iya tuh iya tuh iya tuh iya tuh iya RT dan dari jokowi lah iku iya sempurna nih omah omah kena sampai joko bajul bro bajul sing ngomong jokowi ngeplek apa itu sing ngomong jokowi ngeplek Kita ulur kabel gede taruh toko kene. Terus dia tak entak toko ngarep. Mas. Eh, Mas. Kapan nek kono? Kita ulur lagi. Jero. Oh iya, tak kok tambahan kabel sewa anu ya.
Ini kok posisi tok? Iya. Nek kowe nek loro. Loro. Aneh sih. Mana lu iki? Dadak Pak, jajak apa? Dadak panel yo iso aku. Hitungane nyebo ngileh. Gaya dewi tau pak tukang listrik kok bumi salon ya pak ya saya enak si matok truk barang